Ide iki urip ora gurijen lho. Enek makhluk renorno sing ndampingi dhewe, kayata jin, setan, malaikat. Lah, malaikat kuwi ya kena dikongkon lho. Jin ya kena dikongkon lho. Setan ya kena dikongkon lho. Kae Nabi Sulaiman ceritane ya tau ngongkon setan bareng to, merintah setan, merintah jin. Malaikat berarti ya kena lho. Lah dhewe duwe ilmu malaikatan kuwi kok ya iso ngongkon malaikat lho. Malaikat dhewe dikongkon barang-barang kena, nekakne rejeki kena, nekakne dolar ya kena. Renono lho. Mulane ilmu malaikatan kuwi kanggone wong Jawa ya ilmu sing manfaat lho. Dikongkon renono kena ilmu malaikatan jenenge. Mula lur, budaya Jawa kuwi lek diteliti tenan lur. Akeh banget lur. Ya lek iso belajar ilmu Jawa sing tengen lur, aja sing iwa. Tegese sing tengen kuwi sing manfaat nggih kanggo awake dhewe ya liyan. Aja sing ilmu ngiwa kayata ilmu ngiwa kuwi ya jenis santet, jengges, teluh, tenung, kuwi ilmu ngiwa. Lah kuwi ora apik, kuwi manfaat kanggo wonge sing nyantet, kanggo liyane ngrugekne. Mula lur, kanggo dulur-dulur sing duwe ilmu-ilmu sing merugikan orang lain, ayo padha tobat. Ayo diterusne ilmu-ilmu sing manfaat kanggo wong liya, tegese ilmu tengen.